Muga-muga sedaya ingkang rawuh saged tindak haji Makkah Madinah. Amin. Amin. Kecuali cah kuwi. Lah, ini napa to? Sopo? Awakmu. Urung. Apa ya ana wong mangkat kaji modele ngono ki lak ya ora ana. Mboten, Bang. Niku benjing mon kula baca. Pakaiane mrokeme gak jelas. Bapak Ibu ingkang minulya, umur itu seperti es. Tegese napa? Dipakai atau tidak akan tetap mencair dan akan habis. Demikian juga dengan umur. Digunakan atau tidak akan tetap berkurang dari jatah yang telah ditetapkan. Umpamane Mas Perja sakniki umure pinten? Sekawan dosa, Pak. 40. Umpama jatahe Mas Perjel niku 41. Wah, cowok apa temen ya kan. Mbok rada diundur. Ciri-ciri wong meh mati ki biasane pilek. Lah awakmu pilek ora ki? Aku karo Abayu padha pileke. Lu sampean yo bindeng ora yo pilek. Ki umpama. Umpama ta, Pak? Umpama. Oh, umpama gak apa-apa lah umpama. Wah, dredeg aku. Artinya setahun itu waktunya digunakan atau tidak itu tetap akan habis. Maka disitulah dibutuhkan kebijakan. Bagaimana kemudian umur itu tidak habis dengan sia-sia. Sia-sia. Kudu ana manfaate. Nggih. Soalnya nyuwun sewu. Di akhir zaman niku Mas Perjel tak kandhani lho. Pripun, Pak? Ternyata hari ini tingkat stres masyarakat itu sangat tinggi. Kok tinggi? Buktine kuwi mau lho. Nggih. Gurune mung gara-gara ngeplak murite dilaporke karo mbokne. Mboke. Saya baru tahu tadi persoalannya ternyata mbokne itu juga murite. Muridé niku wau. Murid kiai ini niku. Dadi kowe duwe anak, anakmu dikeplak mergo nakal. Nggih. Kowe nglaporke polisi, sing mau laporke aku. Nggih. Padahal bocah kuwi muridku, kowe ya muridku. Dadi ana murid nglaporke gurune dhewe. Kula meh cerita sadurunge kula aturke Bapak Ibu nganjuk niki. Kula niku mbiyen ngaji, kok dikeplak kalih kiai kula. Pok. Kula wadul kalih bapak kula. Bah, kula bar dikeplak kalih guru kula. Apa le? Bar dikeplak. Bengok bapak. Apa le? Bar dikeplak. Rene, wis sing goblok ki ya awakmu. Dadi wong tua zaman biyen niki sing model ibu-ibu sing tasik kelingan zaman ublik. Nggih, nggih. Mriki namanya ublik napa? Ublek, Pak, ublek. Ublek nggih. Kula niku lak generasi ublik. Turu ning masjid ning langgar kancane ublik, tangi turu irunge ireng kabeh. Nggih, nggih. Jenengan tasik kelingan zaman niku napa mboten? Lho, kok bancine ilang? Hilang ta? Wedi lak dipateni. Anu digondol niki kula. Oh. Lah, Wis kene. rumah saku lek ilang. Engko ape di anu nek kisap nek terakhir kowe. Iya. Zaman biyen niku lah ana anak nakal, murid dikeplak karo gurune kok wadul kalih wong tuwane. Niku nyuwun sewu, ora dilabrak gurune, anake malah ditambahi digebuk Dhewe. Napa meneh zaman kula sekolah niku nganggo kae cil, nganggo penggaris. Langsung nendas. Tewok no. Wah. Iki praktik zaman biyen ya iki. Aku gurune ki muridé umpamane. Kan awakmu gak ngerti to. Sampe maksudnya piye? Maksud sampean piye? Bila zaman biyen lah bocah nakal biasanya sira digebuk karo penggaris. Nggih. Heeh. Riyen. Heeh. Nah terus. Oh iya, orang nesu ora protes. Main jamaah paham iki tak praktekne ning ndasmu umpamane. Ampun kula riyen. Niki lho sing gundul pelontos niki lawan. Niki. Lho, mau gundul to iki. Niki lho. Niki lho. Aku dhisik ya tau Mas ngono kuwi. Apa? Diantem tek yes, ya enggak nesu, enggak nangis. Lah nyapa sebabnya? Kok iso ngono? Aku semaput, Mas. Oh, ora nangis langsung Delik. semaput. Aja anu. Delik. Cobi leres napa mboten? Lak jaman biyen anak wadul wong tuane gara-gara dikeplak karo gurune malah anake dikeplak dhewe nggih napa mboten? Nggih. Lah niki wolak-walike zaman. Kok ana murid wani nglaporke gurune dhewe. Kamangka mung dikeplak alon jel mung plek ngono kuwi tok. Jel. Maksud kula ngeten, napa kok kula niku ternyuh langsung saya tergerak untuk sowan ke sana?
Kula niku ngrumangsani. Kula niku tau dadi guru diniyah. Sebulan niku nyuwun sewu, syahriah niku namung 50.000. Ayo, Sarian apa? bulanan Gaji. gaji 50.000. 50.000 mulang ngaji. Padahal ngaji zaman biyen iki nganggo kitab jenenge turutan. Metode ngajine namine Al-Baghdadiyah. Kitabnya namine Juz Amani kok. Nggih napa mboten, Bu? Ngajine mbiyen diejah cil angel. Alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u, a i u, tak fathah ta, ha doma hu, kaf doma ku, tahuku. Pinter. Biyen dereng enten listrik ngoten iki dereng wonten. Petromak wis apik, kadang-kadang mung sentir ublik nih kok. Nganggo minyak lampu, minyak tanah le. Nggih, nggih. Delalah minyake entek, Pak Kiai ra kagungan duit, kirim surat ning wali santri bahasane nganggo turutan. Begitu dibuka bapak nih isine nopo? Ba fatkah ba, ya fatkah ya, ro fatkah ro, bayar ro. Oh iya ya. Dalam musim paceklik rapanen wong Panen tuane. wong tuane. Kiai surate kiai ini dibalas nganggo bahasa turutan. Isine dibuka kiai napa isine? Sod fatkah so, ba fatkah ba, ro fatkah ro, sobaro. Oh, kon sabar. Kon sabar. Kiai ini ndelok rada mambu preman. Oh, Nesu. nesu. Kon bayar malah kiai ini kon sabar. Kirim surat meneh nganggo bahasa turutan kon maca wali santri. Begitu dibuka isine apa, Cil? Mim fatkah ma, ta fatkah ta, mim domamu. Matamu. Bahasan matamu kowe apa? Ya. Oh, nyapa? Ora iso. Aku mau anak matamu coba petak umbo nyapa. Nggih, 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 nggih. Tapi nyuwun sewu. Generasi itu generasi yang luar biasa. Wali santri, wali murid pasrah anak marang guru. Yo pasrah tenan. Ajeng dinapak-napake monggo Kiai. Saat itu nyuwun sewu. Zaman di mana mangan berkat niku rasane enake ra umum. Nggih napa mboten? Nggih. Cil. Nggih. Ingkung siji, bapakku mimpin tahlilan, mimpin berkatan. Ingkunge mung siji didum jamaah 200. Wah. Tak takon, ayam apa sing paling cilik? Lah ayam lho, Bu. Ayam suwir. Lah kok saged? Lah suwir kan cilik. Oh, iya ya. Kowe ngerti bedanya ayam Indonesia karo ayam Jepang? Ya ora nek bedane pancene ayam iki padha daginge. Ya, beda. Pasti bedane apa? Ayam Jepang karo ayam Indonesia ki beda. Bedane teng pundi? Ayam Jepang kuwi budek-budek, milo diteriyaki. Oh. Ayam Indonesia ndablek-ndablek, milo digepreki. Kepreki. Iya iya iya. Teriyaki masalah. Teriyaki. Lah ya nyapa Lumayan to? oleh bahannya. Lah kok teriyaki kali napa? Gepreki. Gepreki. Berarti pitike betina, woi. Iya dikepreki ya, Le. Lah niku nyuwun sewu. Jamaah 200 bapak kula mimpin berkatan selamatan niku. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati almarhum Percil. Al-Fat. Umpamane. Iku percil B. Oh alah. Niku nyuwun sewu. Begitu rampung jamaah mulai didum berkatan niku. Mbungkuse nganggo godhong jati. Nggih napa mboten, Bu? Godhong Oh, jati. Segone sak tekruk. Kayak isrondeng, Ha. kulupan, ayame sak suwir, diwenehi ndok. Jaman biyen iki Cil tak kandhani, pitik wae mangane silet. Lah kok iso? Kok iso? Begitu didum jaman ndok siji dadi 8 tak kandhani. Oh metune. Cilik-cilik. Cilik-cilik. Dirajang cilik-cilik. Gumun aku. Begitu diasta kondur, anak bapak kula niku anake 4 lanang kabeh. Wah. Niku mangan sego berkat niku rasane enake ra umum. Nggih napa mboten, Bu? Soalnya nyuwun sewu, niki sego donga, berkat donga, mambu donga. Ambudungo. Mila nyuwun sewu, nikmat nih kok jam 12 bengi, zaman biyen niku lak selamatan Cil jam 11 baru mulai. Bapak 11 bengi, Pak? 11 bengi. Le, bapak kondur. Nggih, Pak. Anake papat juga mulai mangan. Mergo mangane karo ngantuk-ngantuk kecil kleru mlebu moto cepluk ngono barang niku. Tapi mangan niku enak. Mang bandingnya kali zaman generasi sakniki. Keberkahan itu sudah tidak ada lagi. Soalnya napa? Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngeten. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh Hengki.
Ayo Keng, yang Yo. maju. Malah turu. Ngaji kok turu. Tane jak ngaji malah turu. Aku nek angin aku ngantuk. Kor masak. Ayo, ki lho, wayamu. Gue mau sing tak wacake hadise gue sing ngarteke. Nggih, Pak. Iya. Artinya, Becik ke titik Allah. halah kok ngendi? Kondi. Pecah Iki kok mang lho. Hadise apa artine apa Artine yo? goblok. Mong kaya ngene ora paham lho iki. Ngono Ganti. melok tahu. Serendem. Lah, nek ora ngerti kuwi. Aku pas ora pati ngrungokne lho mau dadi lali aku. Melok tahunan karo. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Artinya apa? Selendem. Nah, niku lho. Nak mboten ngertos kan pasrah sing ngertos gitu, Heeh. Bang. Ngono kuwi. Iya ya. Piye? Duka. Ngono kok iki dadi Sampe terus murid coba. abah ki Kula isin. termasuk grup. Ini kan grup kula sedanten. Nggih. Kula senenane. Senen aja ngisi sini. Kowe melok abahe nek pirang taun le. Ya wis Suwe, pirang-pirang Derek tahun. ning ngaos Lah abahe wong grupmu jelas jenenge apa? GM. Gondo mayit. Duh, Gus Miftah jere. Oh, Gus Miftah guyon maton. Dhewe iki klop lho, Bah. Kowe aja ngisi-ngisini aku. Gak, Kak. Ben enek abahe Gus Miftah wonten temu ndi percil enek ning kono. Mikir. Oh, iya. Jalan Nih. balik, jalan masuk lima lebar. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Percil artinya. Jenengan mawon. Lah fungsine awakmu nyeneni aku karo kene apa? Awakmu nderekne abah pirang kali. Ngono kok yo pasrah. Nek kok kleru. Samane, Pak. Akan datang satu zaman atas umatku kata Nabi. Mereka akan meninggalkan ulama, mereka akan meninggalkan fuqaha. Kiai digolek-goleki salahe, kiai digolek-goleki cacate, kiai digolek-goleki aibe. Ana mergo kiai mau ngeplak santrine dilaporke polisi. Ana kiai dibuli mung mergo perkara es teh. Wah iya, enek kuwi. Itu apa? Iya iya. Lah viral lho niku. Enek tenan kuwi bau antar mbiyen kuwi. Awakmu ngerti? Ngerti? Ya ini gondrong. Iya. Sabar. Nesu. Ora lek nesu. Wah, Awakmu kok sabar. golek-golek. Ngeloke kok. Innallaha ma'asabirin. Oh iya. Oh malah langsung mbok rinci. Sing nyelok niki lho sapa? Lah Aku ora sabar, Pak. Awakmu lho. Nu. Rene, Duduk. sit down please. Rame tenan. Sing ngomong aku mau sapa? Mboten wong. Mboten enten sing ngomong. Encen heeh. Iya jebul. Oh ya iki jebule. Iki lho. Asli to. Heeh. Digoleki salahe, digoleki aibe. Aku ora seneng karo kiai kae, aku ora seneng karo Habib kae, aku ora seneng karo Gus kae. Niku tanda-tanda akhir zaman kata Nabi. Mila kula pesen kali dulur-dulur kula nganjuk, jenengan boleh mengidolakan seorang kiai atau seorang Gus, tapi tolong jangan menghinakan kiai dan Gus Habib lainnya. Kowe kena seneng karo majelis sholawat A, tapi ojo ngelek-ngelek karo majelis B. Semuanya punya sumbangsih masing-masing. Kula niku sangat tidak nyaman kalau di media sosial, teng TikTok, teng Instagram. Ono pertanyaan, siapakah Gus favoritmu? Itu memecah belah. Umpama ana wong aku seneng Percil ra seneng Miftah. Niku kula luwih seneng daripada wong ngomong aku seneng Miftah ra seneng Percil. Soalnya nyuwun sewu. Niku merusak suasana. Wis to. Semua orang itu punya potensi masing-masing. Kula ora iso biayaan kaya Percil. Percil umpama kon kados kula ya ora mungkin kuat. Wong mung dibuli anggota guyon matone Percil stres. Apa meneh kaya kula dibuli wong sak Indonesia. Lah nggih. Ora bakal kuat Percil. Ora kuat. Mila lek aku luwih sugih saka awakmu ki ya lumrah. Lumrah, Pak, lumrah. Wong nyatane kowe ngesuron ya njaluk duit aku. Kapan? Halah, ngarang aku. Kapan? $2.000 ning Bantul. Ndek ini Oh, aku ngerti. Kowe ora ngomong karo bojomu konangan kowe. Kowe berarti mau nggih dolan ning guyangan kowe. Ayo. Bah, sampean aja anu lho, Pak. Iki grup ora ngerti lho dhuwit kae. Mbak Ya Dino. makane. Paling bojomu bengok banter dhewe. Mbak Dino, tenan kuwi, Mbak. Aku ngerti dhewe ning ngarep Saksine mataku. sapa? Kula piyambak. Tak kei piro Tenan, wingi? Mbak. $2.000 $2.000 kuwi wis pirang puluh juta. Ora iya. Pripun? Ora Oh, ketok. ayo bojomu. Ora aku karo iki ora. Aku saksine.
Aku saksine lho, Mbak. Tenan, Mbak. Kuwi mau dikai mbiyen kae dikai tenan. Ora ya? Ora. Lah nganti Hengki ngomong ora tem. Nggih. Aku saiki dari curiga. Pripun? Bruno pacare Percil kuwi Hengki. Alah. Aku kok yo melu curiga. Pitik lo ngerti lanang wedoke. Mosok aku ora ngerti. Jijik aku. Lah nek awakmu pas Kandhani lali. yo. Aku ora tau ngomong to, Cil. Sak asu-asune asu. Kuwi asu lanang yo senenge karo asu. Wedok. Ora ono asu lanang seneng karo asu lanang. Lah kok saiki kok akeh men wong lanang kok seneng karo wong lanang. Berarti luwih asu sangka Asu. Roh su. Ya ora. Anjen aku asu kok. Ya wis. Ya wis. Ya Allah. $2.000 lho, Mbak. Ya, ya. Tenan, Mbak. $2.000 Singapura, sak dolar Singapura ki saiki 13.700. Kuwi berarti Percil ki jaman kuwi tak kai $2.000 lho. Kuwi padha karo 29 juta. 29 lho, Mbak. Bayangno. Aku yo ora entuk lho. Nganti kuwi. bojone ra ngerti. Bojone mosok nganti ra ngerti. Aku yo ora keduman lho, Oh, Mbak. alah sing kae $2.000. Nggih niku, Pak. Kelingan to? Nggih, Nah. pas jaman teng Buntal niku to. Bantul. Bantul. Buntal das. Buntal mbok kira iwak ngono ya. Buntal. Yo, Bantul. Bantul. Yo saiki tak simpen aku nyimpen ngono. Oh, wis mak simpen. Kok bekane bojomu ora? Ya. Akan datang satu zaman atas umatku orang itu mulai meninggalkan ulama, meninggalkan kiai, banding-bandingnya ulama, banding-bandingnya kiai. Apa kata Nabi? Fayabtalihimullahu bisalasatin. Maka Allah akan menimpakan kepadanya fayabtalihimullahu bisalasati baliyat. Allah akan menimpakan 3 hal kepadanya. Hati-hati nih. Yang pertama nopo yusallitullah alaihim sultanan dzaliman. Kalau sampai kita meninggalkan ulama, meninggalkan kiai, nyuwun sewu. Allah akan menimpakan kepada kita pemimpin-pemimpin yang zalim. Bu, nyuwun sewu. Sing perlu jenengan ajeni tenan niku mboten kula sing jenengan undang setahun pisan ora mesti. Sing ora mesti ketemu kalih kula. Tapi kiai-kiai kampung, mbah-mbah mudin, guru-guru diniyah yang setiap hari membersamai jenengan niku tulung luwih dimulyake. Niku sing ngajari awake dhewe abatasa alibata. Niku lah ana wong akikawan ya melu ndongake, ana wong yasinan ya melu teka, ana wong mati ya melu ndongake. Niku luwih pokok. Niku wong-wong sing paling ikhlas, Cil. Nyuwun sewu, teng Nganjuk niki wong sing ngurusi wong mati niku namine Mbah Mudin apa Mbah Kaum? Mudin. Mbah Mudin niku wong luar biasa termasuk guru-guru diniyah nih. Mbah Mudin iki Cil, ana wong mati jam pira wae ora tau semayan. Mati isuk ya ditandangi, mati awan ditandangi, mati jam 2 bengi ya ditandangi, Cil. Ora ana Mbah Mudin ditelepon. Mbah Mudin ana wong mati jam 2 sesuk wae ya. Wis lak mambu. Ora kok selak mampu, selak mangkat dhewe jenazahe. Oh. Niku wong mukhlis. Tapi awake dhewe niki nyuwun sewu, lak duwe mantu polisi banggane ro mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Lurah. Mantumu sapa? Mudin. Polisi kuwi penting. Nggih. Tentara kuwi penting. Penting. Lurah kuwi penting. Penting. Mudin ra kalah penting. Nggih. Buktine apa? Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin. Tentara mati sing bungkus sapa? Mudin. Lurah mati sing bungkus sapa? Mudin. Lurah mati bungkus dhewe. Mudin mati, bungkus dhewe. Ya ora lebah yo golek Mudin liyane. Hidup Mudin. Ya ora? Ya apa ora? Ngomong. Rungokne apa ora kowe? Rone. Iki lho, ngenyek iki. Mudin. Diajak Nek wong ngomong ki menggebu-gebu malah mbidek kae. Yo mari entuk $2.000 iki lho awakmu gebu-gebu. Lambemu. Tak simpen. Lah nika kula pesenan nggih, para rawuh teng Nganjuk niki. Teng Tanjung Tungkal. Tanjung Kalang. Apa? Tanjung Tanjung Kalang. Tanjung Kalang. Tanjung Karang. Kalang, Mbah. Tanjung Karang niku Kalang. Lampung. Oh, iki Tanjung Tanjung Kalang Ronggot. Kecamatan Ngotot. Ronggot. Monggot. Ngetonggot. Duduk Apa Pak Heng? Napa, Pak? ngeronggot. Codot. Codot dasmu. Ngeronggot. Ngeronggot, Pak. Ronggot. Nganjuk. Nganyuk. Nganjuk. Aku pernah karo percaya, Nduk. Tolong kipase dipateni.
kok ademen ngono. Lah mboten enten kipas lho. Lah iya. Bono duduk kipas ta, Cik. Dudu kok. Tas teko ngomong kipasnya patenono adem. Nggih, WhatsApp mau sing teng inggil aku ya ngono. Kok nganjuk ya ademen aku. Salah Adem, Mbah. kostum ya. Jawa Timur dingin sekarang, Mbah. Oh, Cik. Emang Jawa Timur itu dingin. Mulai ini sampai seminggu ke depan. Oh, berarti diperkirakan minggu ini banyak yang mateng ya. Masih, Mbah? Loh, adem kok. Iya, Pak. Iya, Mas. Iya, wes. Iya. Iya. Ya Dian ya. Nah, mila bersyukur kula panjenengan sami niki urip teng Nganjuk, wabil khusus teng Jawa Timur. Begitu banyak kiai-kiai besar, kiai-kiai yang mukhlis, kiai-kiai sing soleh. Awake dhewe jangan sekali-kali meninggalkan mereka. Mila bola-bali aku pesen karo Percil-cil, kowe tetep kudu ngaji. Nggih. Buktine napa Bapak Ibu? Percil niki perubahannya luar biasa. Biyen Mas Percil niku dereng-derek ngaji kalih kula nyuwun sewu, ben manggung niku mesti mangku purel. Terus Minimal sinden niku dipangku kabeh ratake. Sakniki gara-gara melu ngaji karo Abah Miftah wis rawani mangku ora. Pertanyaanku, kowe ra mangku ki mergo tobat apa mergo ketatalan? Apa mergo konangan? Seneni bojoku. Oh alah. Biyen ki napa mboten Bu? Percil menawi manggung biasanya mangku napa nika? Mangku purel. Wah, mosok. Ora tahu. Aku mau lho ngunggahno lho ibu-ibu. Aku njaluk tulung sing jaket kuningmu ning ndi ya wonge? Mriki wonten penari api, Pak. Ning ndi ya wonge mau? Weh, joget terus ngene tok. Ritmene belas. Mila alhamdulillahirabbil alamin malam dalu menika malam tasakuran. Nggih. Pas bulan Syuro Nggih. ingkang diayahi kalian PO Miko Putra Trans. Niki angkutan ambulan nggih. Lah, ambulan apa to, Bah? Lah apa? Trans mobil Oh, niku lho. mobil. Travel. transportasi. Awakmu ngerti ambulan ki kepanjangannya apa? Lah iso tak kei 500.000. Ambu. Oh iya kira-kira. Jandu. Apa, Jandu? Ndu? Apa, Ndu? Iki lho apik iki. Ambulan apa kepanjangannya ambulan? Maju. Iki tok. Jenenge sapa sik? Jenenge sapa? Jadu. Sapa jenenge? Jenenge Jadu. Omahe mundi kene. Sik. Kene. Hop. Madhep ning ngene apa? Siap, gerak. Siap gerak. Jenenge sapa? Namanya siapa? Muhammad Jandu. Asli pundi? Osolaten. Nganjuk. Kediri. Jadi Ambulan kepanjangannya apa, Kak? ngemot mayit. Ngemot mayit. Ambulan itu kepanjangannya ngemot mayit, Bah. Bah, piye Pripun? jajal? Sampeyan duwe ngene iki loro gelem ora sampean. Purun. Ambulan kepanjangan dari Ngemot mayit. momot mayit. Momot Mayit. Iya, sampean. Istimewa kamu ya. Kamu bisa apa aja ya? Saya sing gampang-gampang kowe jelas salah. Apa? PKK kepanjangannya PKK apa? apa? PKB. Sampean iki apa Ya, apa, babah? Nek? Sampean ra ana apa-apane. Bener le. Bener le. Tapi niki suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Isone apa ya, Mas? Sembarang iso, Pak. Takoni nih. Le, nyanyi iso. Nyanyi kucing. Telu, atu, ada 5. Bah, Kucing, telu, atu, ada 5. iki ora enak karo Mas aku. Mboten nenten jenengan. Pancasila. Pancasila, 1 ketuhanan yang Maha Esa, 2 kemanusiaan yang beradab, 5 ketuhanan. Tiga. Alon-alon. Mau iso lho, Kalem-kalem. Kowe mau ning isor iso saiki ora iso. Mau wis latihan ngono. Ayo, Pancasila. Pancasila, 1 ketuhanan yang Maha Esa, 2 kemanusiaan yang beradab, 5 Tiga. salah satu yang di Indonesia. Amit. Indonesia. Sesuk belajar ya. Sesuk belajar. Nyanyi. Nyanyi viral. Viral. Oke. Setuju. Oh, iso lho, Pak. Setuju. Nah, lagu apa nih sampean? Diamar apa? Lele. Buya. Apa lele? Ya ora, Pak. Lagumu lho, Kang, lagumu kuwi lho, lagumu dhewe. Iso sampean. Kangen Kangen suarane guyon maton. Uya
mata masuk, Dik. Masuk, Dik. Ngono lho. Masuk, Dik. Masuk, Dik. 1 tambah 1 berapa, Du? 2, 2 tambah 2. 3. Berapa? Ya berapa? Sikile pitik piro? Loro, Sikile ayam? 4. Ya berapa? Bang, Anda tahu ini siapa? Ini bukan sembarang manusia ini. Mas, Sampean. Mas. Mas Percil. Pak piapamu to, Pak? Wis esone iso gone ning gone Jogja ya. Kon mondok ning Oraji. Anu, jadu teng Oraji purun Buruan mondok to mriko? karo Gus Miftah gelem. Mboten. Oh, Ngetutne Gus Miftah. sama ngetone apa ngetone Percil? Kecil. Aduh, ngetone aku, Pak. Ngetone aku. Takone tak Cil. Napa? Pilih ning ora aja meneng guyangan. Mulai Kediri aja. Kediri enek. Oh, semampir. Semampir Bae dulu. lurus kok. Enggak. Lho neng ndi gak tau ning ngono kuwi? Gak. Oke, sikile kire pirale? 4, Anjing. 5. Lah. Pripun? 5 lho sikil sing dine. Bene. Sing Yo, siji. ben. Sing siji kuwi Terserah manggon ndi? jandu. Ledu. Kuwi sikile sing siji manggone ning ndi? Ya sono kuwi. Yes, ra apa. Eh. Iki tak sangoni ora mergo bener. Napa? Ning mergo atiku seneng. Sampean tenan, Bah. Iki luar biasa. Du, matur suwun karo Abah, Du. Pelarise Mas Percil nggih setunggal niki. Saiki. Nggih. Nyotake 300.000 nyo. Bah, kakean, Bah. Bah, iki ora ngerti duit. Aku mboten ngertos duit. Ora ngerti duit. Ya wes. Kowe ngerti kowe iki piro iki? Iki Piro? piro? Loh, Piro ya iki? kok iya ya sikilmu jebolane Iki gede. piro? 12. Kok 12? Iki lho. Duite iki piro? Arto sing dibeto abahe niki pinten? Tak kei 100.000 karo 200.000 pilih ndi? 1 juta. Loh, Ayo, pripun? Jare ra ngerti duit. Jare ra ngerti duit. aduh, susi tak pokok raimu kok. Milih ki loro dulu. Loro, pilihan tak loro. 100 apa 200? 700. Gak ngerti duit lho Pak gimana? Ora ngerti duit. Ora ngerti duit sampean. Aja kakek ilang malan. Anu titip Tak gawane ya. Tak gawane ya. Kak. Oh alah aku lho ora dipercaya wong gendeng wis nemen aku. Yes, ra apa. 300.000 nyo. Ya wes ngono. Suwun piye? Matur suwun, Bah. Ya. guyon maton. Masuk, Dik. Lah kok iso sikile kiri karo anjing beda. Ora yo padha. Wis. Masa sikile ayam. Anjing sikile 5 ki sijine nang ndi wis? Lah nggih niki. Ayam piro? Loro, pitik, telu. Iki sikile mbiae sangkil. Templekne kok piye kok. Ya sallu ala Nabi Muhammad. Niki kebetulan tasik bulan Muharram. Cara wong Jawa bulan Muharram niku diarani bulan Suro. Nih, men jenengan kondur mantuk ana oleh-oleh. Kula yakin rata-rata piyantun Tanjung Kalang mriki apal kalih nama bulan-bulan Masehi. Tapi mayoritas ora apal karo bulan Hijriyah. Komariah. Nah, nyuwun sewu. Supaya jenengan ngapalke jeneng bulan Hijriyah niku gampang. Kula wenehi teorine. Darene pripun? Ah, ngene wae. Nggih, Kok nggih. hengki apal jeneng bulan Hijriyah. Ora Jawa lho ya, Hijriyah. Tak sangoni 1 juta. Pak. Ayo, Pak. Iya ya. Ayo. Pak. Sik to Mas. Ayo. Muharram, Sabar. Muharram, Sabar. Terus. Haram, Sabar. Muharram, Sabar endi? Ayo. Sabar nek sabar. Muharram, Sapar, Maulid, Terus Dzulhijjah, Bakdo Mulut, Syawal, alah. Syawal, Ramadan, Iso apa ora? Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Sik tak tekoki. Sikile pitik nek piro? loro, Ayam. telu. Oh, tunggale kuwi. Gak iso. Tunggale kuwi mau. Cara sing paling gampang ngapalke bulan Hijriyah. Pripun?
Anggap saja Mas Percil ini punya 2 tetangga. Tetangga bagian kanan karo tetangga bagian kiri. Tetangga bagian kanan niku jenenge Musa, Roro, Juju. Sinten Bu? Musa, Roro, Juju. Tangga sebelah kiwa niku jenenge Rosya, Dudu. Napa? Rosa, Dudu. Sebelah tengen Musa, Roro, Juju. Mune Muharram. Sane Safar. Rone Rabiul Awal. Rone Rabiul Akhir. Juju Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Sebelah kiwa Rosa, Dudu. Rone napa? Rajab. Sane napa? Saban. Rone napa? Ramadan. Sane napa? Syawal. Dudu Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Hengki sambaleni 500.000. Musa Roro Juju. Nah, sebelah kiwa Musa Roro Juju. Iki kan tengen to, Mas? Iya. Sing kiwane to? Musa Roro Juju ki tengen. kiwane Kiwane to, Pak? Musa Roro. Sikile sapi enek pira? 4. Sapi pedus. 4. Papat tambah papat berarti pira? 6. Oh iya padha. Gak kena. Musa Roro Juju sing sijine Roro sesigar. Kuwi lara. Lagi mau sing kene. jajah mamon sing ngulangi lek si Hengki wis ambiar kabeh niki. Sebelah tengen sinten Bu? Musa, Roro, Juju. Sebelah kiwa sinten? Rosa, Dudu. Musa, Roro, Juju, Rosa, Dudu. Pun hafal, Pak? Apal? Sing mriki Musa Roro Juju. Rosa Zuzu. Musa, Roro, Juju ki apa? Muharram. Saban. Sapar, Dik. Musa Sapar, Roro, Muharram, Sapar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Terus Jumadil Awal, Jumadil Akhir. nah, sebelah kiwa Rosa Juju. Rajab. iya, terus Saban. Ramadan, Syawal, Dzulhijjah. Apa sih, Mas? iya kuwi lho. Dzulhijjah siji. Kolek. Dzulhijjah, Dzulqa'dah. walik dul Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Rosa Juju. Ya gak. Rosa. sing kula wene dhuwit niku biasane wong sing ra genep. Kuwi berarti lak Hengki tak wene dhuwit berarti Hengki golongane wong sing ora Genep. Wis aja mbok tompole ben kowe genep. Aku ra genep ra apa-apa, Mas. Lambemu. Kaya maksa kuwi lho. Maksa. nyong. Ndengenane wis ning pondok wis dikeki njaluk neh. Wong bendina kan cewek wong ngemis ya ruas aku. Dikei apa? Lah ndengenane ning Sragen. Nek di Mbah Sarip Nah, kae. bahasa pakai pira wingi? Abah Sarip. Ora entuk apa-apa belas aku. Oh, berarti disake percil dhewe. Njek to, Pak? Opo nek bajingan tiang mesai. Aku ingine ngeblong gak entuk apa-apa belas. Aku saiki kenceng ae, Mas, malah entuk aku. Kor masaku. Oh ndengenane yo tak dom. Wis 500.000. Matur nuwun, Ah, Pak. matur. Alhamdulillah. Saya kira takon Hengki. Kowe ning kene melu guyon maton apa melu sapa? Gini niki derek guyon maton. Guyon maton ketuane sapa? Nggih percil to, Pak? Ya kudune anak buah manut karo sapa? Nggih manut kali ketua. Biasanya sing nyekel duit anak buah apa ketua? Ketua, Pak. Ya kuwi ketua. Sodok. Rosa Zuzu. Ora we. Ora dingonone ra paham. Kowe ngene iki paham oleh. Iya. Iki campur sari guyon maton GM. Guyon maton Gus Miftah. Iya. Pas. Mila sing nyekel duit kudune ketuane. Iya no. Paham ra kowe? Iya, Pak. Pekok iki pekok susu. Percil. Dalam.
Kowe melu apa melu sapa? Melu jenengan no. Kudune iki santri bekti karo kiai apa kiai bekti karo santri? Santri bekti kali kiai. Biasanya sing meneh dhuwit kiai ning santri apa santri ning kiai? Ini. Rosa zuzu. Musa Roro Juju. Ngono kok do umak kuwi lho. Ngene iki lho anteng malah genah. Rosa Musa Rasido entuk Rosa zuzut dizuzut duwe. Zuzut. Tek rijik. padahal awake dhewe bolak-baliknya apa kok sik ketipu lho. Sesuk aja. Wah. Sesuk moh pokoke. Zuzu maksudnya. Lah tang. Aduh, malah zizi. Dudu zizi lah. Ya wes sing ora rewel no dicekel slentem wae nyodom. Matur nuwun, ini lho rezeki anak soleh meneng Atasi, anteng Cil. ngene iki lho. Nyapa Kang? Ini. Piye ya? Kowe mau laku pirang tahun? Mosok winganane wis mbok jaluk iki mbok jaluk neh. Pirang tahun kowe mau laku? Aku wis tahun-tahunan. Kowe bekti karo aku apa? Tau kayak apa kowe karo aku? Ya urung pernah wong awak. Ya wis. Kakangku. Kang, sing winganane ning Sragen wis mbok jaluk. Ben. Mosok iki neh. Wis ben. Oh, nek sapa iki? Yen ngabak iki. Aku yo. Duwe dijaluk, tekan dijaluk. Nyantai bro. Nyantai bro. Iki jatahku kok. Rasa Aku takok tok. Lah awakmu yo ngono. Jaluk iki lho sapa? Nyantai. Tak takon saiki Cil. Apa? Bocah telu iki sing paling kakean masalah sapa? Iki. Iki ta? Iki lho. Iki. Mila kudune sing disumbang sapa? Sing kakean masalah. Kayak masalah yo akeh kok. Pegadaian. Mengatasi masalah tanpa masalah. Wong edan. Rosa Jiji. apal wis. Apal Tapi kan undang-undangnya jelas. Nggih. Lak wis nampa tip, kuwi berarti ora nampa gaji. Leres. Lak pengen nampa gaji kudu ditipke karo ketua. Wah. Nggih. Pokoke mulek dhuwit kuwi engko. Ngene, kuwi lak ning nggonmu, kuwi mesti ucul sian. Kuwi diceluk kene mesti. Lak ning nggonku aman, Bro. Aman tenan. Wis ora? to, nyantai wis karo aku. Wis. Tenan lho Mas. Wis to. Musar. Juju. Mas Percaya, Dalam jenengan matusne yatra kanggo sinten? tiang setri Lah tiang setrine sinten? jenengan. Lah ya berarti mriki. Mangga. Lah, Zuzu. Pak Zuzu. Pak Eng. Iki Pak. Lah, Awak iki dhewe- bener, lah iki bener. Iki lah bulan suro. Nggih. Menehi nafkah ning bojone kuwi ana dalile apa ora? Tak wenehi dalil, Nduk. Nggih. Dadi iki bener. Ini hadis nyuwun sewu. Yang ada dalam kitab Fathul Wahhab. Niki ana pangandikan ngeten, lak duit kuwi mau dijaluk karo bojone percil, sing nyimpen bojone percil, kuwi kira-kira bener apa ora? Niki kula wacake dalile. Nggih. Umpama salah kok jalukan meneh, Nggih. umpama bener ditambahi. Nggih. Dadi ngeten. Ana pangandikan, wa qala Sulaiman al-Jamal fi hasyati ala Fathil Wahhab li Zakaria al-Ansori. Wa yustahabbu fihi at-tawsi'atu alal iyali wal aqarib. Tegesane apa Mas Percil? Disunahkan pada Asyura untuk memperluas, memberikan tambahan nafkah untuk istri, anak dan keluarganya. Jadi bener bulan suro kuwi wong lanang kudu luwih nyenengke bojone. Rungokno bapak-bapak ning ndi kuwi bapak-bapak. Nek- Contonen iki lho. Nek salah duwe oleh mbok jaluk neh, nek bener tambah ono. Ayo. Kowe ngapa juga nek abah iki? Jangan dhuwit kuwi mau ya. Dadi niki dalil kabar baik untuk ibu-ibu. Lah, kuwi lho. Bulan suro wong lanang niku kudu nambahi nafkah marang bojone. Sing biasane sebulan jatahe 1 juta, bulan suro niki kon nambahi. Bapak-bapak sing dereng nate nyenengke bojone, sesuk jenengan ajak bojone teng toko emas. Piyo. Wajah iso bersinar sing ngene, Pak. Bareng krungu kuwi. Yo, krungu mas no mak celorot. Begitu masuk toko emas, ibu-ibu nduding gelang, bapak diam. Loh, Diam saja. terus.
Ibu nduding kalung, bapak diam. Diam. Ibu nduding anting-anting, bapak diam. Kok saya wedok takon, Pak, napa kok jenengan diam? Ingat, diam itu adalah emas. Oh iya. Ya semulek kaya entut berarti. Gak iso apa-apa belas. Lho niki tenanan iki. Wong lanang niku kudu nyenengke bojone. Sing lanang saniki nyuwun sewu. Kok rong tau ngajak bojone teng mall. Tulung, mumpung tasik bulan Muharram bojone diajak teng mall. Diajak teng mall. Sampai mall, saya kasih saran supaya tangan istrinya digenggam erat-erat, digandeng. Ora kok mergo sayang. Kersane? Karena kalau dicolke akan berpotensi masuk ke semua toko. Oh, Lho digandeng mawon. ngenteni duit. Nek iso diplaster le, tangane diplaster karo lambene. Diurap. Lah ya diurap. Ewadene dalu menika acarane santunan niki ternyata ana dalile melih, ana lanjutane. Mila yang dilakukan oleh keluarga besar almarhum Bapak Haji Suwito niku wis bener banget. Pokoknya bulan Suro niku kudu nyenengke wong kathah. Soale dalil napa? Wa tasadduqu 'alal fuqara'i wal masakin min ghairi takallufin. Tang bulan Suro niku kedang ngadah-ngadahaken sedekah. Kepada siapa saja? Kepada fuqara, tiang fakir, wal masakin, tiang-tiang miskin, min ghairi takallufin, tapi tidak boleh memberatkan. Nggih. Tegese apa? Sak mampune. Sak mampune. Lah, acara dalu menika bener. Ternyata nyuwun sewu. Kula aturi jenengan. Salah satu amal yang paling dicintai oleh Allah niku napa? Ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala muslim. Memberikan kebahagiaan kepada sesama muslim. Dalu menika keluargane Pak Haji Suwito nekake guyon maton, wong sak nganjuk seneng kabeh. Berarti yang dilakukan oleh keluarga Pak Suwito itu termasuk amal yang dicintai oleh Allah. Amin. Amin. Lah awake dhewe sing dalu menika sowan napa yang harus kita lakukan? Lah ana wong seneng, tulung jenengan melu seneng. Lah ana wong seneng jenengan susah, selamanya Anda akan susah. Tapi lah ana wong seneng jenengan melu seneng, insyaallah bakal ketularan seneng. Amin amin. Lah ana wong sugih tolong jenengan melu seneng. Jenengan bakal ketularan sugih. Amin. Amin. Lah ana wong sugih jenengan susah, jenengan tetep bakal susah. Aja nganti sifate ngono kuwi, Cil. Nggih, nggih. Tanggane tuku mobil, meri melu numpak mobil ambulan. Iya, keloro masalah. Tanggane mlebu tuku omah anyar, melu mlebu omah rumah sakit. Kancane tuku tanah, melu tuku tanah kuburan. Urip ning desa ki lak apa-apa dirasani lho. Nggih. Mila bola-bali kula lak matur, apa bedane urip ning kutha karo ning desa? Lah ning kutha kudu kandel dompete, ning desa kudu kandel kupinge. Soale nyuwun sewu, wong Nganjuk niku biasane sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean Cangkem. Sing kakean cangkem biasanya jilbabe coklat. Aman, sama aman, abang ya masalah. Abang aman. Sing jilbabe putih insya Allah Napa, Pak? luweh parah. Oh, bacot. Kebacot. Iki ana dalile, nyenengke wong sakmene mbahane niki ana dalile. Lah, apa saja yang harus kita lakukan? Ya kowe nembang dhisik lah, apa tak ngopi dhisik. Wah, urung wonten abae kok. Apa? Apa kirun? Oh, ana bagiran to? Enten Mbak Wonten Kirun. nang ketua utang mriku kok. Oh, kok radang metukat mau ngapa? Wedi masuk angin. Ketua kok wis anu, wis Ya, apa ki wis maklum, bayaran wong kita. tuwale. Wis bayaran. Masa wis tampa? Pri wong tuwale ya mesti ngene. Jula-juli, Cok. Jula-juli, Cok. Wis. Abae, Cok. Apa ya jula-juli? Yuk, kok? jula-juli, Cok. Budal, Cok. Monggo Abah Kirun sampun Nggih, monggo rawuh. mriki. Kula mantuk riyen nggih. Lele. Dereng. Tetap lagi, Pak. Tuku ketho
wadahi tampak wong sak nganjuk kabeh barokah. Tuku nggo bumbu semur Gus Miftah panjang umur. Amin. Tuku kethok kawrung mateng rondo nganjuk meteng bareng. Malah kaya dramben mangke to, Mbah. Ya, Pak. Kenging napa, Mbah? Kenapa? Metu-metu kok nangis Dulu iki. ngono, Mas. Masih to. Mripate kocok-kocok sojane. Sepurane Gus. Alhamdulillah. Niku kenapa? Benakne gentenge nggone koir. Sebulan. Kelilipen. Apa enek lilimen kok boto kowe enek. Kelilipen botok. Wong iki wis sing mungguh. Kelilipen. Napa enten lho kelilipen boto. Lungguh kono. Nyapa? Lungguh kono lho. Jenengan lenggah. Saya jenengan nih, Mbak. Mpun sepuh jenengan niku. Wis kok ngenyek wong sepuh iki sapa to? Lah niku lho. Wong karo rondo aja doyan kok ngarang. Napa gitu? Ngemos iki. Lah aku rene iki anggitmu kok tanggapan. Lah napa? Aku ngelamar mboke koir. Ki popongane Gus Miftah tak kon ngijabne. Kaya isih kuat-kuat. Wato ae. Lah sing ngomong kuat sapa? Lah niku ajeng nglamar. Aku wis kencing manis, mboke koir petang dina wingi bar tiba. Dadi engko ngletak padha lorone dar matang-matang guys. Arek lu. Kowe ngerti bedane? Lho. Bedane Abah Miftah karo Abah Kirun. Napa? Bedane napa? Bedane siji. Napa? Ibarat tongkat Abah Miftah ngene iki lho. Nambah Kirun. Ngene iki. Kosok melungker. Iki yang ngenyek. Nggih edek ngene. Tanding apa piye? Kaya Ngejak tanding kaya ora. 10 tahun kepungkur. Iya. Rumah saku sakniki, Pak. Saiki ya renek. Ya Abah Kirun nyapa jamaah riyen. Mboten ngoten mbok yo. Ya, Pak. Nenek apa ki pengajian ki sapi ki yo dilebokne. Lah napa apa sing Lah pundi to? Sapi putih lho, Pak. liwat kandang lho sapi diumbar. Mbok dilebokne sik ta yo. Kok mesti suarane sapi? Mesti kok yo nyampe. Aku lek. Kok kaya suarane percil krungu adzan subuh ya. Pripun, Pak? Kaya suarane percil krungu adzan subuh. Suarane pripun? Salatu khairum minan naum percil mo. Ya micek akhirnya. Aku pedhok Gus Miftah lan njaluk tulung. Ya, Apa, Pak? Aku yo kena ancaman pidana. Napa to? Sampeyan kena apa? Dikampleng wong. Ora. Lah kok ancaman Ancaman pidana? diancam pidana ya, Pak? Nek Gus Miftah bar nulung Heeh. Ustaz Gus Nggih. ning Demak. Demak selangkung Pak. Dituntut. Didenda Iya, selawe yuta. Umroh. Engke oleh umroh, sepeda motor. Sepeda motor lagi aku arep nyutru. Aku kena masalah. Masalah apa to wis to? Diomongne ning kene pisan lah ora penak. Ayo ngaplok mejor. Dituntut. Lagi Lah niku musuhe jenengan kawit Musuh cilik. mulai cilik kowe. aku didenda 50. 50 yuta. Heeh, engko tak kon nambeli Oh, 50 juta lah mboten dibayar nyemplung penjara. Lah mboten dibayar nyemplung penjara. Iya. Nggih, muga-muga betah teng penjara nggih. Bah, ya ditulung to, Bah. Aku yo meling nek pomo aku nang penjara. Nggih, Pak. Iki rasah niliki. Lah napa, Pak? Yo melok mlebu sisan. Lah nyapa? Aku ora melu apa-apa. Justru lah jenengan teng penjara percil kudu niliki. Soalnya napa pun berpengalaman. Aku ning jero tau sesasi. Sesasi nang Hongkong. Iya lho. Nang kono penak. Penak apa penjara kerangkeng kok penak iki lho. Tak kepruk kursi ben mlebu bareng mau piye. Alah, kocok enek-enek ae. Ngomong Kok ning jero penjara kok enak, oh ya Ayo enak. aku ki nyimak Gus Miftah ki delok medsose ya ampun ngampek moro ning nggon ustate nangis-nangis aku kelingan Nyapa to wis to? guru Nyantai. madin guru madrasah iku 100.000 sak wulan. Ayo tolong to iki lho 12 tahun gak bayar belas. Ayo bayar kowe saiki sing ndi? Lah kowe 12 tahun ning nggonku bathok ning nggonku. Ning ndi? Sing ngajari ndakil nggih jenengan, Pak. Lah iya Sing ngajari manggung nggih jenengan. iki cah telu iki. Yo belas atau bayar? Piye? Nyapo awakmu melu nangis. Nyapo nangis. Aku ora bayar. Ya ora bayar. Ya harus bayar. Padahal sing jenenge guru niku mboten kedah guru ngaji tok. Sing dianggap guru niku sinten? Miturut Sayyidina Ali. Yang harus dianggap guru menika sinten? Ana abdun man allamani walau harfan wahidan.
Saya siap dianggap budak oleh siapapun yang mengajari saya walaupun cuma 1 huruf. Kamangka bah. Nggih. Percil melu jenengan 12 tahun. 12 tahun. Berarti pun pirang huruf niku? 12 tahun. 12 tahun. Umpama Kulo ki yo dimuat belas orang bayar, Pak. Padahal Sayyidina Umar niku dawuh ngeten. Umpama aku kon bayar ilmu sangka guruku, saya siap membayar itu 1 ilmu 1 dirham. 1 ilmu 1000 dirham. Mun pirang puluh juta niku. Cil, bayar guru. Siap. Hah? Kuwi duwite sapa, Cuk? Gua nek kene sapa? Nah, aku Jarene Tite. Sik diurus sik. Mau sing nun sewu jandu sing rumangsa kurang nampa. Nggih. Akhire mubeng-mubeng terus selentem. Selentem Nggih. apa? Selentem ki jurakane percil. Digawa percil. Percil jaluk bojone. Lah. Bojone kudu bekti neng guru. Balik sak panggung ki sing tuwek sapa? Abah Kiro. Nah, wajibe wong tuwek ngwehi wong nom apa wong nom ngwehi wong Wong tuwek? nom menehi wong sepuh. Lah iya. Lah iki kok ngene bojone percil niku. Nyapa ya tetep iki wong. Kono ya tuwek aku kok dadak. Ye. Laki iki Ye. aku seneng. Ora. Nggih. Lecet ora? Cil, Apa? aku mulai wae. Napa? Apa mulai? Mongko ki sasi sura. Sura. Sing duwe dalil kene lho, Cik. sing ngendika dalil. Heeh. Wajibe wong lanang kuwi nyenengne wong wedok sing luweh-luweh. Nggih. Iki khusus rumah Sik, tangga. tak goleki. Wajibe nyenengke wong tuwek ana ora iki mau. Lho, wajibe wong nom bektine wong Wong tuwek tuwek. nyenengne wong tuwek. Iki nek ra ditambahi nek mati dadi Mercon. mercon. Yo, tak tambahi lah no. Berarti kula nambahin nih. Iya. Ya, Nggih. Cil, tak waca. Ketok iki dalile mau suami kepada istri dan anake iki. Ora ono wong nom marang pelawak sing tuwek iki ra ono ning kene Cil keterangane. Tapi ngisore ketok enek ketok. Ora ono, tak waca. Ah, niku ketutupan iklan, Mbah. Iki ra tulisan. Ketupan Shopee lho. Ora iso genake nenek ngono lho. Pundi? Tambahi 5 yuta. Lho iki Lah enten melih ngisore Shopee niki wajibe wong tuwek. Kowe ngerti tak kandhani? Nggih. Napa? Gara-gara percil, Nggih. tak sangone ning Bantul $2000 kae. Nggih. Ana wong tuwek sing meri tak kandhani. ya iya. Sapa? Halah. Langsung japri ngirim rekening Cil. Piye karepmu? Apa? Jaluk apa? Sapa? Wong wis tak terne gene sampean sakmono kae. Dek kapan? Kang. Dek ini. Lah iya. Lho kok sing jaluk nek kaya? Lah apa kok njaluk kowe? Ora. Wong kowe ra kelangan kok metenteng. Wong sing wehi arep nambahi kok kowe malah mecicil. Aku ngomong lah iki kok ditambahi paruan karo aku. Masa bersekongkol. Jo meneh kok kowe. Nyapa? Sak rombonganmu. Engko tambah. Iya. Mampir restoran sing larang. Terus Tak bayar ono. tak bayarane. Alhamdulillah. Wong sing nampa job kowe lho. Jata. Aduh. Sing entuk job rak kowe. Aduh. Ya syukurlah, syukur. Pancene wong mampu iki ngono kuwi kok. Lho kuwi Cil, Yes, romo iki bener. bukti. Nggih. Ya terus ki dhisik-dhisik. Nggih. Mungkin diucaki bareng-bareng karo Mbah Kirun. Nggih. Lah Mbah, kula niku bar maca. Ana mila niki sing dilakoke kalih Pak Suwito iki keluarga niki betul. Kula waosaken nggih. Keterangan wonten kitab Madarijus Suud. Niki benjang salah satunya akan saya sampaikan di acara dengan Pak Presiden Prabowo besok hari Senin. Kula niku enten acara kalih Pak Prabowo teng Klaten. Jenengan dongake muga-muga Pak Prabowo sehat nggih. Amin. Muga-muga tiang Nganjuk iki ngopo to isik kira wong maca kitab iki. Anu mlebat, Bah. Libat niku. Aja meneh kok enek dhuwit ceblok wong. Pitik nelek ya didupuk. Wong ngerti telek lencung ireng akik. Ketoke Oh padha. iya lucu. Daging ngerti telek malah diambu. Iki telek po ya. Kuwi lho. Oh ngerti ban bledos ya dipijet tok. Oh, dipijet. Dor kok. Lho kempes ngono. Terus berubah. Lah, niku ana keterangan ngeten. Niki nggih. Kanat aso Musa tuluha asratu adruin. Diceritakan tongkate Nabi Musa niku dawane 10 dirok. Ukuran dirok niki ngeten. Niki dugi napa niki jenenge? Sikut. Sikut. Niki jenenge dirok. Umpama iki anggaplah setengah meter.
Tongkate Nabi Musa itu 10 dirok, berarti tongkate Nabi Musa dawane 5 meter. Dari niku sadurunge kula terus kene. Kula ngira-ngira berarti tingginya Nabi Musa niku pinten? Kula ukur nganggo tongkat kula, Mbah. Kula niku lak dhuwure 173. Tongkat ini katakanlah 1 meter. 1 meter. Gitu. Berarti ukuran tongkat ini dengan tinggi badan saya katakanlah separuh. Berarti lak tongkatnya Nabi Musa niku 5 meter. 5 meter. Berarti tingginya Nabi Musa antara 9 sampai 10 meter. Lah kula matur ngoten, kok percaya dadak takon. Lak 10 meter sarunge gedene sepiro? Nggih. Wis ah, goblok. Lah aku takon ora ngerti apa. Nabi Musa ira sarungan. Lho, piye to? Nabi Musa sate kok ning sarunge. Aku ora nek kok ning sarunge kok. Nah kok kenapa nih? Lan liyane. Nah, keterangannya ngeten, walahu syu'batani. Tongkate Nabi Musa itu punya 2 cawang. Lak teng mriki istilah cawang, Pak. Jadi ono loro, ngepange loro, kalih ngoten iki. Cara bahasa Indonesia ngepang niku napa nggih? Takono jadu. Ngepang jadu. Ngepang apa tuh? Ora takon barang lho kok. Jadu, Le, ngepang apa Le? Bahasa Indonesiane? Ngepang. Nih kok podo to Mas? Podo jane. Cuma aku mlaku rono ya. Jadi malam hari ini rujukannya pokoknya jandu. Lah, niki tongkate ngepang ngaten iki. Nggih. Kemudian apa wakana maktuban alaihi. Di tongkat itu ada tulisannya. Ada 4 pesan yang ditulis di dalam tongkat itu. Napa mawon isine? Nomor 1. Kullu sultanin la ya'dilu fi sultanihi huwa wa fir'aunu sawaun. Setiap pemimpin yang tidak bisa berbuat adil atas kepemimpinannya, maka dia dengan Fir'aun itu kelasnya sama. Pokoknya kok ono pemimpin ra iso tumindak adil, kuwi berarti kelasnya kaya Fir'aun. Kita itu bersyukur, duwe presiden penegakan hukum itu luar biasa. Sing disita bah triliunan, itu baru terjadi di masa Presiden Prabowo. Keadilan betul-betul dilaksanakan. Sing kula bahas mboten niku. Sing nomor 2 napa? Kullu alimin la ya'malu bi ilmihi huwa wa iblisu sawaun. Saben-saben wong pinter, wong alim, ora gelem nglakoni ilmune, maka orang tersebut dengan iblis kelase padha. Dadi lak wong alim ora gelem mulang, ora gelem ngamalke ilmune, kuwi berarti kelase kaya iblis. Lah, sing nomor 3 niki kaitane karo wong sugih. Kullu ghaniyin la yang tafi'u bimalihi huwa wa qaruna sawaun. Saben-saben wong sugih sing ora iso manfaatke bondone sing apik, maka wong kuwi mau kelase padha karo Qarun. Qarun niku senengane numpuk bondo. Mila kok ana wong sugih niku pelit, berarti kelase kaya Qarun. Qarun lho, ra Kirun lho ya. Lah Qarun kuwi duwe adik ning Madiun jenenge Kirun. Oh alah piye terun. Iki gak lakon apa to? Run. Lah Qarun kuwi ndelalae ning Sragen. Niku Kamerun. ngawur. Waduh men lho iki. Nggih murid apa? Rungokno wong sugih sing ra gelem. Sing ra gelem ngamal karo bondone niku kelase padha karo Qarun. Mongko nek mati engko ya ora digowo. Heeh, ngono kok dadak njaluk ditransfer barang. Lah kuwi kebutuhan. Kuwi tetep dijawab. Cek suran ya tak WA kok. Iki sing nanggung sapa aku. Iya, bareng-bareng lah. Lah ini aku meh suran gile. Lah terus wonten dawuh, Mbah. Ya kan aku ya ngopeni yoga, ngopeni cah banci-banci ya mara kabeh. Daripada cah banci ra tak openi kok malah aku uyui. Iya. Ya aku ditulungi le. Aku langsung batin. Iki ra murite ra gurune. Padha. Anjane sak peguruan. Lah mila nyuwun sewu, apa yang dilakukan oleh Pak Suwito malam hari ini keluarga Pak Suwito itu berhasil memanfaatkan yang dititipkan oleh Allah kepada keluarga ini.
Mila nyuwun sewu. Jenengan niku kula kandhani, sedekah niku padha karo wong sunat. Napa niku tegese? Kelong tapi seneng. Wong sunat niku kelong, Mbah. Heeh, bener. Tapi seneng. Heeh. Bener ah? Bener. Sedekah kuwi padha karo wong sunat. Kelong Tapi seneng. cara mangan gedang aja sak kulite. Nggih. Dioncek isik. Nah, lah sak kulite mboten Ora enak. enak, ora. Berarti lak wong lanang ora gelem sunat kuwi berarti padha karo gedang. Sing ra dionceki. Sing ra dionceki. Dimangan utuhan sing lara wong lanang, sing ngrasakne wong wedok. Lho, mila wong wedok niku ampuh, Bah. Wong wedok niku nglairke anak kok mati niku mlebu surga tanpa hisab. Endi ana wong lanang mati mergo sunat niku tuduhane namung malpraktek. Tek. Iya. Iya bener. Iya bener. Iya Bener. skuiter. Nek wong wedok melahirkan sedo kunduran Swarga swarga. mlebu surga tanpa hisab. Wong lanang malpraktek. Malpraktek. Mula nek Ya kula ngerti lah kaya Abah Kiron ki ya sunate ning Medion to. Dion. Paling ya bentuke kaya bluder. Iya. aku salah, Bos. Salah. Aku urung mantri ya. Orang mantri. Sampeyan kayak kau dicokot nih apa, Mbah? Gak dadi tuh tak cokone kire. Tapuk cangkemmu. Iya. Jadi lah Abah Kiron ya Cokot. sunate ning Medion ya bentuke kaya bluder. Lah percil iki sunate ning Blitar ya bentuke kaya son horeg. Iya. Ora apa kedel terus ngono ya apa. Alhamdulillah kula mbiyen sunate teng Lampung. Jadi bentuknya kaya belalai gajah. Ape. Lah Hengki sing top sunate ning Jepara. Bentuke apik, ukir-ukiran. Ukir-ukiran. Berarti mau bentuk naga ngono to. Naga. Wis kok Kadang tak sewakno toprak pati kok. Apa elek. ukiran naga coba sewakne. Ini nggih. Kullu alimin la ya'malu bil kullu ghaniyin la yang tafi'u bimalihi wa huwa qaruna sawaun. Saben-saben wong sugih, endi ana wong sugih sing ora gelem manfaatke bondone, maka dia kelasnya kaya kirun. Korun. Lah, mila ngaten. Tangga-tanggane Pak Suwito niki sing ra ragat umpamane, mergo mun diragati kali Pak Suwito. Kudune urunane napa? Lah kuwi yen dalile meneh Pak Di. urun. Ana urun meneh. Jadilah awake dhewe duwe tangga, gawe ramen-ramen kaya keluargane Pak Suwito, keluargane Abah Khalil iki. Awake dhewe iso mbantu napa? Niku ternyata ana peraturane. Napa peraturane? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Salah. Salah niku, mboten niku dalile. Dalile napa? Mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Barang siapa yang mempunyai ilmu, hendaklah dia sedekah dengan ilmunya. Mulang. Umpama niki ana pini sepuh, ngerti tanggane duwe acara ya melu ngarah-ngarahke. Wa man kana lahu malun sing sapa wong duwe bondo, falyatasaddaq bi malihi, sedekah kelawan bondone, nyumbang. Iki keluargane Pak Khalil. Sing nomor 3, ora duwe ilmu reso mulang, ora duwe bondo reso nyumbang. Sing nomor 3, wa mangkana lahu kuwatun, sing sapa wong duwe tenaga, falyatasaddaq bi kuwatihi, hendaklah dia sedekah dengan tenaganya. Rewang. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4, ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten ngoten niku, Bu? Kathah. Wonge ya teko. Jilbabe rupane napa? Putih. Klambine putih. Udenge putih. Sing di omah kuwi. Udenge putih. Udenge putih. Lanang kok. Klambine putih, udenge putih. Katoke Putih. Ireng. PC Ketutupan iki lho. Aku seneng dalil ki mau sing diwaos Gus Miftah. Sing terakhir niki, Pak. Aja cerewet. Ning saiki enek fenomena. Sing digawe mantu kuwi meneng ya butuh salaman. Sok-sok sing buwuh mulih gandeng gak seneng karo sing digawe, mulih karo cerewet ngrasani tanggane. Iki hati-hati lho. Kowe ya ora to delengen mantu ae saiki nganggo gelang. Kancane nyilih kuwi. Lah ngono kok ya rame-rame. Kowe buwo pira? 100. Lah kowe 150. Aku tak tolong. Tak kerekne 50. Jadahe lo tengi. Nggih. Enak ya iso ngono. cerewet ning dalan kuwi.
Lah ning yo nuwun sewu genah rawone delengen yo empuk rawone cilik-cilik daginge. Lah kok kancane nyaur. Lah ning krupuke ra ombo-ombo gedhi. Yo nggo nutupi daging sing cilik-cilik kuwi. Dadi sing digawe iki ra duwe niat apa-apa nang dalan iso cerewet. Urung nek arisan. Mula guru PAUD karo guru SD sing rame guru PAUD. Lah kok iso? Guru SD meneng nek guru PAUD. Anake sekolah ning jero mboke ning jaba payah. Cara wewet dhewe-dhewe. Kok padha guyu wae nglakoni apa piye? Jane iki wong tuwa iki ngomong apa to? Ya kuwi ngomong nek guru PAUD. Tanyane umur sakmonten. Umur sakmono ndeleming anjene. Oh, ndeleming. Ndeleming. Anu nembe lucu. Yes ngono kuwi ndeleming ngomong dhewe mari ngono Total umur berarti ya. Iya. Gawa. Enek wong rasane wong tuwek nek mati dadi mercon. Boten jenengan, Bang. Boten sampean. Mulane si Kan mau kok abah iki Eh, ngomong mercon terus. Nah kok santriku takon. Bah, apa hukumnya menyalakan mercon di mata ulama? Lah Saya pripun? jawab haram. Lah, kenapa? Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Lho, ngono lho, Mbah. Niku nggih rame-rame, Mbah. Iso mbledos matane goblok men kowe. goblok kae. Goblok. Menyalakan mercon di mata. Menyalakan petasan di mata ulama. Oh iya. Lah nek ulama lugu mau weni mercon mripate bledos Oh iya. di mata ulama. Di mata ulama. Wong nyumet mercon kuwi goblok-gobloke wong sak ngalam donya. Lah kok iso? Saged. Lho. Lah iso. Saiki nek nyumet mercon cilik tis dipaitu kancane. Heeh. Wah, ora banter. Nggih no. Tuku gedhi. Ah. Tuku mercon iki sing dirarak Bledose banter. Lah nyang apa bar mok sumet kok kowe ngalih. Mok tutupi. Lah kudune, Pak. Kok ditunggoni ben bledosi ndasmu. Iya. Lah ya kok ya aneh ya. Aneh. Umpamane akeh ning desa-desa, umpamane mercone sakmene Mas ya. Mercon. Iki. Lah kowe mercone misale kuwi. Sumbune. Heeh, kowe terus Gimana? Iki degan kowe. Lah perkara wae lho karo aku. Contoh. Iki umpama. Contoh. Sabar, Pak, sabar. kowe ora mercon gedhi tok, mercon rentengan misale. Wes. Wong kono ya enek dhewe lho, Pak. Ning kono wis akeh kok. Bet. Jadi ngapunten nggih. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata Ulama. Nggih. Pondok sama haram hukumnya orang ziarah di kubur. Itu haram. orang ziarah. Di kubur. Oh iya. Oh iya bener. Itu haram. Lah iki wis iso nyelena. Padha mlebu masjid sing nggawa HP dipateni lho. Ya gak oleh. Padha karo kuwi kok. Sing nggawa HP dipateni kok. Ziarahku, wong ziarah kubur. Lah ziarah kubur angsal. Angsal. Lah orang ziarah di kubur, Kubur. haram. Ora. Teko langsung dibleki ya kuwi. Dene wong Jawa wangel kok omongane. Kandhani kok. Wong wedang wis dadi kok godhog wedang. Aku tau misui bakul bakso. Nang ndi to nduk godhog wedang lho, mesti godhog banyu. Iya. Wong wedang wis dadi. Aku ya ngono, misui bakul bakso. Piye? Lah wong tuku lho, aku urung mangan kok tekoni. Pedes, Mbah, pedes matamu ya aku. Ngrasakne urung kok pedes. Maten niku tangklet kali jenengan ngono lho. Maksud Pak. rasane iki Lah lho. kowe bakul bakso. Lah pedes mboten. Pedes dasmu. Mok dole urung mangan urung mok Maten tekoe jenengan pedes. pedes. Lho, Oh iya. Mending kowe pondilat aku kok aku pedes. Maksudnya niku nawani jenengan ngoten lho, Mbah. Nyapa aku ditawani wong aku tuku. Piye to? Umur sakmono deleming. Oh iya. wong delemeng kok mak tanduki. Jarke wae. Umur sakmono iki Iki lah yo pengalaman. pengalaman tuh wis Ya, aku suwi tahun-tahun. melu. Nggih melu suwe to. Nggih, biasane nak jam ya menten. Oh nggih, pun wayahe niki. Pancen ngombe obat to. Nggih. Jam sedo-sedo. Bener, Ya kok. bener kuwi. Ya ora. Nemen desa. Delmeng kok. Iya. Aku mlebu jedinge koir. Ya. Jedinge nggone koir ning jero. Nggih. Juwedhe ngombo. Lah kok ora enek ciduke. Aku ora iso ngekake keran. Aku bar nguyuh. Dawuhe Kanjeng Nabi nek bar nguyuh ki diresiki. Terus Aku lek ciduk ora enek. Lah terus. Lah tak celupne. Aduh. Kurang pengalaman nih, Pengalaman. Jedhe ki Aja mbok celopne tutulno tembok. sakniki shower, Mbak, Shower utawi semret macos ngoten niku lho. Nyapa shower ki candi. Maksudnya shower ngeten lho ngangge selang niku. Oh lho, kene-kene jedhe kok nyeluk shower. Shower ki kula. Mas. Wis luga. Deleming wis tuwek. Masa abahe wis mlebu Sawer ki kowe nyanyi disawer kan lho. Alah. Niku sawer.
Pasar sawer kuwi ya. Sawer sing nggo ngadai sego dilungguh. Lengser. Lengser ki lengser ke Prabon, lengser ke Lah bener nek niku. Lah iya. Maklum. Anu deleme wayahe jam 10 punjul ya ngono kuwi lho. Sapine kuwi lho dilebokne sik. Bah, iki lho Mas jam 12 iki. Ayo. Ya ben. Iki meh bubar iki. Iki meh bubar wong tuwa. Mobar aku pokoke. Nggih to deleme. Kowe mulih karepmu aku Jame, tetep Mbak, nang jame. Iki tak tekone kene. Nek niki mangke dibuyarne jamitan Bu, niki mangke Bu. Jamitan jam setunggal nggih. Jam kali. Abah Kiron sampai jam 3 niki. Khusus Abah Kiron. Sahabat kira jam 3. Lah wong aku ning kene 7 dina ora gelem kok. Aku lho ngampe bar jam 5 ning kene ya ora sambat. Soale ngopo? Kesuwen ngekum kuwi mulu. Lah sok kapan aku iso memperkosa mboke kowe. Tujuane Tujuanmu dino karo probo barang tak elene we. Aja sok pamer. Tuku gelang ne bolak-balik benakne gelungan, krecek. Mbok ora mboke kowe lho. Sampai lakune ngene wedi. Kualunge jan kewer. Tak entekne we. Jadi niku Kok semalah arep ditekne. Nyapa lho kok. Lan duwe gelang deh. Arep tak jaluk tanggo ngedekne campur sari. Lan duwe gelange pamere ki mau, tangane ngene-ngene wae. Benake Lan rambut. duwe kalung ya jilbabe ning jero, kalunge ning jaba. Sing paling cilaka, ana wong Tanjung Kalang duwe mas manggone ning untu, pengajian merenges. Iya. Tanggoku udan-udan mulih go nang rumah sakit. Lah ya, Pak? Lah kene untune kan didoi patik. Samber mbledek cangkeme. Oh iya bener. Sayer. Apa ya umum Ben wis Aku nadai ngono ki cak-cek aku. Kok yo peh logam kok campur. Ya aku sel mumet aku. Iki pengajian model opo? Apa wis ben kok. Ben Ayo ben. Dilone wong ayo ben. Oh ngendikane Gus Dur. Yai beneran ki dihujat sing ngendika Gusmus. Nggih. Oh dihujat kaya ngono anu mbok yo dibales Gus Dur santai. Dihujat ya ben. Dihujat dielek-elek wong, dilolone wong. Kuwi nek meneng berarti ora nampa, balik neng wonge rampung. selesai. Dadi kowe nek nek dihujat wong aja nesu, meneng wae. Engko kowe gak nampa. Contone sing dihujat meneng sinten, Mbah? Ya sapa neh. Ya Ketoke adik Didi kempot rambute ketoke. Pokoke ning donya iki. Terus nek dawa ta, Gus? Nggih. Kowe nek digething tangga, kuwi malah syukurana. Nggih. Dulur, nek kowe digething tangga, dilokne tangga, menengo syukurana, kowe diselametne Gusti Allah. Pokoke Abah Masuk. Abah Kiron Balik. niku mengidolakan Gus Dur kowe. Iya, paling ora wonge ra utang dhuwit kowe rampung. Nggih. Mila Gus Dur iku sekti tenan nih. Nggih. Teng alam donya iki wong sing mripate ra iso ndelok tapi atine padang kuwi ana loro. Siji Gus Dur, nomor loro si buta dari gua hantu. Awakmu ngerti sing digendong si buta dari gua hantu ki sapa? Ketek. Iki lho. Oh iki. Temon. Ya iki. Lah ya iki to. Aku dhisik sik cilik to, Mas. Oh iya. Cilik. Iya iya. Masa kethek cilik kae awakmu? Loh, aku dhisik kan yo digendong apa bareng. Oh iya. Kowe berarti kalau aku si buta kowe. Ora lah. Maksudnya kula Mas Alit iki lho, Mbah. Kowe sampean kacamata. Golek goro-goro. Golek goro-goro ae. Goro ae. Nah, diteruske. Pancene film kuwi biyen ya Apa? Gus Miftah dawuh to. Nggih. Wong sing caca netra, Ya. cacat tapi padang hatine. Hatine. Gus Dur karo si buta. Nggih. Si buta dari kota tahu kuwi Anu, gua hantu. Hantu, Kota tahu Kediri. Lah niki bersyukur nggih. Pokoke sing rumangsa sugih niku aja gaya. Nggih. Karo wong fakir. Soale ana wong iki diarani sugih mergo ana wong fakir. Fakir. Lah didelok sangka bondone wong sugih kuwi kudu manfaat kelawan bondone. Lah wong kere wong fakir niku manfaat kelawan apa? Kelawan dongane lan kelawan sabare. Mila nyuwun sewu, wong sugih iki manfaat mergo dongane, wong fakir manfaat mergo dongane. Wong fakir niku nyuwun sewu. Mungkin butuh bondone wong sugih ya butuh dongane wong fakir.
Ya butuh tenagane wong fakir. Mila aja iso sia-sia gawe karo omah wong makrong. fakir. Gawe omah makrong-makrong ya wong fakir. Tak takon, Mbah. Wong sugih kalau wong fakir. Niku kira-kira luwih kendel sugih napa fakir? Ternyata kendel wong fakir. Ya sugih lah. Alah wong sugih iki jireh-jireh, Cil. Lah kok Buktine omahe dipageri dhuwur-dhuwur. Lah wong kere kuwi ora ana omahe sing dipageri, sing dimageri apa? Oh iya. Ayo. Jurune ya apa? Wong sugih jam 1 bengi omahe didodok. Wedi dikira maling. Wong kere omahe rung didodok wis mbuka dhewe. Iya. Mergo ya renek pagere. Mergo ya ora ana pagere. Luwih sumeh, luwih apa? Semanak wong sugih apa wong kere? Sugih. Wong kere. Sugih ya Wong semanak. sugih takone kadang-kadang jawab takone apa jawabane apa. Saking pundi, Bu? Komburi arep nang ndi? Ning arep omahe ning ndi? Ra digawa. Lah wong kere iki takone sak kecap jawabane berkecap-kecap. Ditakoni sak ayat jawabane sak jus. Bu Siti saking pundi? Oh, Abah Kirun kula saking pasar. Bahalah Bah saniki napa-napa larang, endok larang, pitik larang, sayur larang. Dadak wae kula ketemu Gus Miftah teng pasar. Bah, padahal kula ora jilbaban. Ditakoni apa jawabane? Apa? Kuwi grapyake wong kene ngoten niku. Wong sugih karo wong fakir kuwi kendel wong fakir. Mending ya enek wong fakir sing angel dihubungi iki ya enek. Sinten? Bedus. Bel-belane angel rap ya. Bel-belane Angel. Aku dhewe ra iso. Anak buah iku angel rap jak koordinasi. Kok bose dhewe mawon Aku sambat. sambat tok jane sampean. No. Lah mila wonten kelanjutan sing nomor 4 teng tongkate Nabi Musa niku ana tulisane ngeten. Wa kullu faqirin la yasbiru ala faqrihi huwa wal kalbu sawaun. Endi ana wong fakir sing ora gelem sabar mergo fakire, maka orang tersebut kelasé padha karo asu. Dadi lak wong sugih niku kudu manfaat kelawan bondone, wong fakir niku kudu sabar kelawan kondisine. Atine ora ono wong fakir gaweane nesu-nesu, kudu sabar. Kula tak ngerti, Bah. Sabar niku wonten watese napa mboten, Gus? Mboten wonten. Soale sing duwe wates mung Kediri karo Kulon Progo. Mikir, Wilayah. niku wilayah, Bah. Ora wilayah pancen sing diwates iki Kulon Progo karo Kediri. Nah, Wong sabar enek watese, sabar kok enek watese ra enek. ono. Sabar terus, sabar. Ngono. Pon Mbah niki mun jam 12, kula kudu mulih teng Gresik. Lah kok bablas Gresik? Bapak sing Gresik kula, Mbah. Kula nggih 12 pundi, Mbah? padha ndonga. Kula ten Iran. Oh, Ngurusi kalih Israel niku dadi. Masa jarep melu Apa rono kula Ngukur. Saiki abah iki penjahite rudal. Abah Kirun langsung bablas teng Iran. Lah kuwi Hengki langsung bablas alam bakar. Jaluk sangu sih aku Mas. Yo sangu. Nggih, Mbah. Coba Mbah. bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Keluarga almarhum Abah Khalil matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cok, dibekali, Cok. Sak pepiling ya, pepiling.